Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngaten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa te al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man al-umura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis ing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min sangi ahadis. Ila hadis atse pira-pira hadis al-masmu'ata kang den gumulna. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan, milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000. Minal hadis sing beberapa hadis al-mustafati kang den pilih. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf, milih arba'ami'atin ing 400. Minal hadis sing beberapa hadis al-mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Sumahtara minha ya lafain arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikese papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis iki maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya, sangka hadis patang, pertama itu 40.000, jadi 4.000, jadi 400, jadi 40, jadi papat, jadi untuk kue karek papat sih, aneh-aneh. Ihdahuna uti salah sijine arba'u jumalin atau arba'u kalimatun ngene. La tasikon nabi mruatin. La tasikon aja percaya tenan sira bimruatin kang wedok. Aja guman ke percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah ya. Latat mainat tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham ya? Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, sing penting ora dipikir. Itu ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Pikir meja iku jek rusuh. Anak irung didusi, ngarep rung disaponi nganti ra roh njowo Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Kalau dhisik kok lata sikonna bimroate. Latat maina tegese aja tenang sira ilaha maring imroah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imroah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang sira. Karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqi dalam haqi rajul. Nah, sadis sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bapak. Wedi napa? Bojo. Wasaniatu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sajana ngko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfad mongko reso jaga sira al-umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bi kasratil malar lan akiye dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buta baletan kono ora menak ikhtiyati sangi ati-ati wa min tadzakkuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara latutiku kang ora kuwat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wa albarodatu iku banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Ibnu Sunni wa Ibnu Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri aslu kulidain. Utawi asline saben-saben penyakit iku muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuh mati kang kebak wa ya kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin lebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful ma'i ngombe banyu akibat tu'ami sause mangan au bina tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge
dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses wis pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabi te kang kaping 4 ngene. Lantas mak aja ngumpulo sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak kang sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang lek Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersakno ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuwatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. Atau an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu afan itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyian apa ilmu kafa bitarkika ilmi itu atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka yiti syaitani iku setengah saking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te saking ento komentar sapa nasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruh setan, pira-pira pengaruh setan bil kulliyati kelam total muta'adzirin ku angel. Fala waqaf namun lamun nyaratno kita al ibadah ta ing ibadah, kita syaratno alal kamali ngatasi sempurna. La ta'adzara ikine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lawa dalika uta mongkon-mongkon ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik albitola ta ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Yaiku ana maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang utelati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Maka sira lan hale hancur-hancuran lah. Wis ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus ngeten kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku lho balene wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok niku disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Terus waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya nggih, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Ngono iku piye ora njaga tubuh ya. Ngono sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini.
Apike iku kowe di pondok gedhe apa cilik, iki bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancane ono fasik apa ora? Terus apike iku piye? Ya ono ulama sing gak tau kancane ulama. Alasane masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, iku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh. Alasane iku, aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu dadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok ora tok, napa? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Sampeyan tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita ndak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau atur. Mereka beda, selerane itu beda. Di pulau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai itu kadang ya mbek tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu, terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok, misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan, misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, mulanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku bek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepais-pepaisan, itu mentalnya wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau cerita nih, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eling ngemen dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam, eling makmumku setuju gak be wacaanku terus piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kabeh kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kulo hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik dinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrim meneh.
Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi, makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan, "Wis melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek." Dan itu saya turuti. Mbah Nafi itu gen Mbah Dullah. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngerasa orang alim, orang bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Tuwang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ta? Lewat dirawati kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya wedi aku pe sholat aku tidak ditompo. Wedi rawati sholatem piye? Raine sholatem ndangan iki. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Kombinasi nyemak awang-awang mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo mbek pangeran nak nuruti sempurna ya to. Ayo mutasikum pang dua harus mengkosok rafal yuri tunggu kodo-kodo yo piye ora ro. Wong cara batini wa akhiri wal asri sing nyemak yo ora ro. Apa meneh itu samsu kira itu nuju mengkatur itu jibalu sira bareng apa? Ida jati to malu gua mbok gendhe sing cita sokoh ya. Ah lucu-lucu sumpah ngono. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulo sifat terus innaka idzal lamna dzalimin terus pojok-pojok itu. Enggak ya dungane khataman. Ngene kula dikonco hafid percaya lah nek donga barik lana ya Allah biciptil Quran. Kok iso cip mau ngicipi dok kelas dine ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ya, ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab napa Hikam. Nah, Indonesia niku kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat semua kan salatku ditampa-tampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomong. Piye-piye setan mangkel, piye-piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbir. Setan wis mangkel. Wes ke pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke donga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang, baru kalau dia dulu wala boleh sanggup darah dia kalau motor hadir dia belum ngomong wala situ. Wah dan ketika Furokim Basil Hakim Joraro, pokoknya ngerti wes. Wah sucu-sucu ngomong iya tikum bima imain. Ini ikut tak sing fase sing kena dirungokno. Harus selesai ada kan. Nunggu kalau mau suruh mantap video materi kami. Jangan bermam nu baik kalau ala khulus. Bu cucu-cucu kok perus. Padahal dengan wa bikul li harfin. Perkara ngajane ora usah ngono wa bikul jus entok enak per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis orangannya fakta kok meneh ngerti sing nyemak wong awam sing nyemak ndelok pojok itu ya lho nah antar hafid malah konangan kita ndak pernah sempurna tapi piye-piye zaman akhir kita iso sukses mangkel setan wong zaman gini kok ana wong sujud zaman gini kok ana wong sedekah zaman ini kok mau maca Quran itu setan wis kalah.
Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misalnya aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ono tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ono lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling dhuwit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak sholat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan sempurna. Mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh, ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna, akhirnya tadayyuk bil ibadah, taharruz bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu yang menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku hoyatus syaiton, iku cita-citane setan. Lane dari Imam Syafi'i tunggal ana ibadah kok maksa ikhlas. Cara Imam Syafi'i ora usah maksa ikhlas. Piye-piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nek gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal lu cita-cita terbesare setan. Lane cara ulama riyen ngendikan siru ila wa urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kowe ditimbali Allah ruhin rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong siap piye khase ditimbali iku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung saling memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang dhewe Banafe. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Mun saiki skapundhut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Lah kowe kok pengen bener, bangune nabi to. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ora nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong wis malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune pangeran butuh hadir tapi hadir pangeran ora piye-piye. Lah jare kancaku nek ana was-was, "Wong samu pangeran perhatekno salatmu wis dibarno." Ada was-was bareng. Serau sawas wah pangeran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ini Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah, kula mawon ben salah lah. Kan kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kakuatis. Roh sujude kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener lah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Ono kadang balik ke pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya sak uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat jira ono artine. Diutang loro-loro jira ora gunane sholat. Sholat gunane yo eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus ra eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kok wong eno sing ora paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan mikir, wah kedua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani. Dadi penting sok ya. Paham ya dadi
Jadi wong kepengen sempurna gue satu kesalahan. Kayak kepengen sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mana sih kamu di antara munajat mbek pangeran ini ngaten. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa to. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepen ditampa iku ujung-ujunge ben mlebu swarga kan ya to. Terus kepen ngeloni widadari ya kelakuane mak ngene iku to. Lah lha opo kepen ditampa ujung-ujunge mau kepen mlebu swarga ngeloni widadari ki ora butuh ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi sampeyan kowe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa tarah ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate donga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Nah kowe ora kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir paham ge. Maksud ora kok tak sakno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jejal pikirane. Ya jawab. Berswarga terus sampe wopo jejal kenane swarga aku takok. Pak mego jarane dadi lho. Kowe kok mulai. Iku mergo kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu wis ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'arraqin wis matur nuwun ya Allah jenengan takdir kula sujud iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Dadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdal iku Quran, diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat ya. Sak kula mono jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ge paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani kowe hadir ya sapa? Banggune iki Abdul Qadir Jilani apa kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis roh. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe iku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik wa bika qomat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Mana gua boten nanti. Kalau buat nanti ngeluh, buat nanti isin bilang. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya bun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nak lemah berarti kita kaulane apa? Cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin bun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannama. Kulo nu gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa daqat madahi bi ja'altu raja'i tu na'fi kasulama. Ta'adhu mani zambi falamma qarantuhu bi afika rabbika na'afu ka'azoma. Terus kulon ngeling Gusti, kula nggih dosa. Sakjane kula nggih miris ro dosa kula. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sange rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan, padahal sudah dikokri jahanam.
Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, Jibril coba tanya orang itu, kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani Mbak Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Piye? Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran, "Sekon wiridani swarga." Tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Dadi men pun neraka ben eling aku. Aku dijajahi Gus Pak. Tapi aku aja jam mlebu. Ngono apa kon mimpin aku istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamatku ra ning neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Syadzili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya ngiyai ora usah nek bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ora usah alami wae. Utawa miso ya miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe ya ora wali ra nabi miso ya pantes ae. Wong ya sesuk maklumi pancen raine elek cangkeme elek wong ya paling ya ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling ya males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa wis diwales. Wah, kan yo ra sida dosa wis diwales. Ya wis ngono biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Enggak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mergo kena kepengin sempurna akhirnya ibadah mbak anggap problem. Ya mau misalnya poso Ramadan sak wulan, posoku ditampa ta ora ya. Engko nang wis tak lewangi lesu tak lewangi ngelak jebule ora ditampa. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempurna. Nah, itu dawe ulama-ulama yang bersiru ilawa urjan wa makasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa makasiro hale pecah-pecah. Sekamane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal itu niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, jadi eling-eling. Jadi cara madzhab Abul Hasan Asy'adzili ku penak. Pokoke urip ku kepenak. Beliau pau kapundhut lucu. Jadi kula roh beberapa ulama sing ape kapundhut itu sowan dene, Pak. Sing masyhur Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk digelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sinten Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Paham ya? Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Suwe-suwe terus guyu-guyu. Ditakoki, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tewangi, sehat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafirin. Memangnya aku mati kok apa ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Semuanya kemana cara Jawa? Apa ketemu pangeran sih? Ketemu dat terbaik gimana bu? Kon susah, raiso. Li nafsan innali nafsan sawtawako. Aku itu dua jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, be Allah aku rindu. Khairi madzubin ilaih, dat terbaik. Jadi ulama di sini, saking seneng Allah. Mereka ya nggak menafikan punya dosa, ya ndak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa. Kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abul Hasan Asy'adzili. Kuwi sithik-sithik monitori Asy'adzili ya, tapi ra ro karepe tak terangno. Abul Hasan Asy'adzili ku tahu kasaf. Tahu kasaf pas dekne ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nawa nas. Terus faqilali
Fakilali kemudian saya diajarkan ketika kasyaf ini. Ya Ali, Abdul Hasan Asadili jenenge Ali, ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika, yunsika altafahu alhasana, wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah, wa yuksiru 'indaka dzata shimal, wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin, hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing darani waswas adalah kue ning donya ditakdir amen eling-eling kesalahan. Eling-eling sisi negatif. Akhirnya kowe ora iso syukur. Yunsi ka altofahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini udah maju kayak Amerika, Eropa. Kita nih mbah-mbah menjadi dijajah londo, urip ngene piro-piro. Ya ta ora? Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ta ora? Aneh-aneh. Mbok yo wong ora usah ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah-mbah malah maca Iqra mbok iso ora, qiraati mbok iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku ya di bojo sayang judes mbek aku wani. Pira-pira payu rabi. Kecelok Joko Tua iku isin. Paham ya? Kulo teko alumni sowan kulon. Gus kulo di bojo kula wani rabi pirang tahun, 10 tahun lumayan di status payu rabi. Lah misale kira payu rabi malah darani Joko Tua. Lho duda iku isin lho. Joko Tua isin, duda yo isin. Nek bojomu judes terus kok parani kok ejek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan kaya aku pantese minggat. Mbok tiliki meneh kok ning omah masak mbek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo. Padahal lu ngompre. Alhamdulillah. Umumnya katut lanangan liya tenan, bojoku jebule duwe akal, ngerti nak aku ra iso nafakoi. Katut lanangan liya ya kok pinter dene. Pasti ngono ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetep kok pegat ra apa-apa, tapi megat cah pinter paham ya, Pak? Megat apa? Cah pinter. Terus wa yudzakiru ka af'alaka sayyi. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan sholat subuh. Alhamdulillah aku mau sholat subuh. Ya wes, alhamdulillah mau sholat subuh. Saya ingin ngenteni sholat duhur. Alhamdulillah. Wah anak-anak itu senang. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi lali ditompo tau ora. Sing tak pangani halal tau ora. Aku urip ning donya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dielingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhirnya sangka kowe biasa husnudzon nyaman bi Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Paham ya? Ana kula suwun pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sanggere eling fadhole Allah, eling rahmati Allah terus kowe seneng. Apa yang kita dapatkan itu jauh di atas yang mereka dapatkan. Misalnya Amerika itu sugih, Donald Trump sugih, kemana-mana diantar pesawat dikawal, tetap mulia sujud. Sumben kene akhirat itu sowan pangeran mbek sujud. Sementara mereka tidak pernah sujud. Artinya apa yang mereka dapatkan jauh di bawah yang kita dapatkan. Mergo kowe ditakdir sujud. Lah salam ning donya jelalatan. Jarine apal Quran kiai kok ndelok fasilitas yang diberikan ke orang-orang kafir, ke wong-wong fasik. Ku yo goblok. Di antara aturan Quran la tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Kiai tenan niku kula. Kula niku sampai saking wedine bae pangeran niku angger liwat niku. Kula ora roh omahe tanggaku piye ora. Apa meneh roh mobile wong ora. Lho kula sampe nak ndelok TV kok ada acara presiden atau menteri kok tak pindah channel. Bukan karena saya itu loyal sama presiden, loyal sama NKRI loyal, sama Pancasila dia loyal. Tapi kalau delok wong kok mulyane ngono dikawal dibuka nang aku kepengin. Padahal aku wis ndek nikmat sujud, ndek nikmat maca Quran. Nek cara Quran jen ra oleh. Lho cara ruhin sugih numpak Alphard, aku ra wani delok. Gendut bunder munggah ning Alphard ora wani delok. Kuwatirku kepengin apa? Nak kepengin terus aku ngeluh nikmat yang sementara saya dapat. Kulo niku mboten wani tenan. Kulo nggih ditangga kadal ana sing diomah tinggal. Delok ora wani. Mergo kulo pancen cara lho Kanjeng Nabi ku nate tanggane iku angon unta. Wah ki unta. Nabi mau nglirik tok mbek pangeran ora. Lah tamudan aja geman delok. Mergo sekali mbok delok pikir mung kok dunyane sakmono iki aku ora tipu. Akhire ki ngono.
Ya saiki ora munamuni soleh, munamuni kiai ora. Ya wong kok enak dadi bupati, buka lawang ora tau duwe opo. Malah kadang sowan bupati jenengan ngono enak napa-napa wonten lho kiai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku kudu disolati jenazah sedurunge mati, paham ya? Musibah itu no? Yang kita dapatkan khairun wa a'dzam, sangat lebih terhormat. Kita dikasih Allah Quran, dikasih Allah sujud, dikasih Allah beberapa nikmat sing opahe suwarga. Kono mau gaji dhuwit kok kepingin. Jadi dhisik ulama iku roh dunyane wong merem-merem saiki. Kabare piye kabare ing zaman-zaman akhir. Enggak maksudnya kula nak pas waras iso nglakoni tenan. Pokoke pat umat Islam yang nglakoni, nah pas Islam sing kumat ya rapati nglakoni, paham ya. Tapi ini penting filosofi la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi aswaja min zahratal hayat. Kula niki cerita. Kula niku ora keluarga besar Lasem, keluarga besar Kadin. Niku momen nak ketemu kiai-kiai iduk ora pati wani. Dal kula yo di santri yo duwe umat. Mboten. Kuwatir kula niku aduh kok nak ngerti kowe enake dadi Gus iku santrine akeh. Ngono tok iku lara wani. Kok ngeluh aku wis ngeluh kok piye muamalahku kaya pengiran. Lho cara Ruhin Mustafa kok bojone ayu terus papat. Aku ya ora wani dolan. Kok wedi ngelon sang. Apa meneh bojone ayu. Jadi Quran sampai gitu, didik Rasulullah sampai gitu. La tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi azwajin min zahratal hayatid. Iku mau papae itu. Kula nanti digada kakak wakil bupati. Gua nduk ora oleh, buka mobil. Kula ora pati wani itu. Mergo aja sampai kita terus ngeluh gak nyukuri nikmat yang sedang kita dapatkan. Bojo kula termasuk keluarga kiai gede. Nak dolan teng sido kiri kula ora pati wani itu. Dengok-dengok ora. Mergo yo wedi. Wedi. Iki lha iku jenenge didikane Allah Subhanahu wa taala. Kula gak ada kanca gus-gus gede. Kula nggih dolanan mau pendak ketemu urusan ilmu. Liyane ora koyo wong saiki senengane delok sak ndhuwure terus nyok jenengan ngono enak gus gede apa-apa gampang. Berarti kowe ora nyukuri nikmat yang diberikan ke kita. Kowe dadi wong cilik kowe enak, gus gede tanggung jawab yo gede. Donya akeh yo hisabe akeh, iku wis ditakdir kiri ra pengaruh. Sing ape dihisab apa? Malaikat meres kowe iku ora ono papane. Ya jangan sale Allah ngisab kowe ngisab kowe. Ora ono apa, dihisab ilmune ya ora ono ilmune. Dihisab salate ora berkualitas. Aku ya apa? Tapi nek kowe sowan pangeran Gusti pokoke kula sowan dengan status hamba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Hamba tak ijazai, apal awas kan Arab. Sayyidina Ali udah di wali besar rumang tamu terus wiridan koyo kowe rapati yo. Wiridane biasa Sayyidina Ali. Wiridane itu satu kalimat. Masyhur. Kafani azzan an aku nalaka abdan wa kafani fakhron antaku nalaka rob antaku nali robban. Gusti kula pun entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Dadi Gusti kula teng donya kuwi entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Lan kula pun entek bangga kula mergo dadi pangeran jenengan. Dadi wis sak urip-uripe kok bangga mek napa pangeran. Abdul Qasim Al-Junaidi niku nak wiridan ya ora pati akeh, tapi dadi wali besar mok nak wiridan ngeten. Gusti, jenengan niku maringi kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Sak pulau kok oleh eling jenengan. Anta akbar wa akbar jenengan zat sing maha luhur. Kok ngesahno kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Mestine jenengan ra butuh kula, dadi ra perlu eling kula ya ra perlu eling jenengan. Wong padha ra pentinge. Maksude kula niku wong ra penting cara jenengan. Akhire apa nanggep penting, terus buak ngoten mawon. Tapi nyatanya jenengan takdir kula eling, itu luar biasa. Akhirnya kula wong paling keren, mergo jenengan eling-eling. Fadkuruni azkurkum. Malah ulama sing mlete, malah ulama yo ono mletene, tapi wong ora paham darani sombong. Ono ulama muni ngene. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Nyongkone wong ndekne wali gedhe mergo. Masa iya wong kowe ra nabi kok eling. Qala ta'ala fadkuruni azkurkum. Dan sekarang saya ingat Allah, maka pas sekarang ini juga Allah menyebut saya. Mergo fazkuruni azkurkum. Ingatlah ke saya, maka saya akan mengingat kamu. Dadi ulama dhisik kok happy. Saiki ora. Saiki wong ora pati sadilia. Wong diteror tok. Kowe salat ra mesti ditampa pangeran. Kowe poso ra mesti ditampa pangeran. Kula kok cara dikiai ngono. Ah, ra sido ngaji yakin jak boyong aku. Karena itu tidak semadzap dengan saya. Soal ra mesti ditampa Allah. Yang penting dawuh kalian. Cara kula lho, cara kula tenan yakin. Kula kok dikandani malaikat roke patit sing nukang
tukang nulis salat kula. Hak salate ora ditampa pangeran. Tapi ana gak tulisane nek aku sujud. Ana ya wis cukup sementing aku dadi kawula. Sujud wis cukup wis. Jangan cek. Sementing tulis lho ya aku sujud. Yo ana tulisane gak masalah. Sementing gak masalah. Sementing aku ditulis kawula sing sungkeman ning pangeran gak masalah. Paham ya? Wis pincang-pincang lah wis gesot-gesot lah. Sementing menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Siru ilawah urjan wa makasir. Nah, sepenak. Oh, saya jogeman ya, kepen sholat sempurna. Ya, ngene-ngene wae, wis maju gini semaju. Lah soal kepengen dadan ya dadan, murai-rai ngene iki dadan. Ya ora usah tenanan biasa wae, napa? Biasa wae. Napa? Malah ana wali sing kuwat. Wali kuwi ana kacone, tapi wong wali ya bener. Sowan ning Kanjeng Nabi. Iku dekne ora maca selawat, ora maca ritual. Mau ngene-ngene tok. Gusti, kula ngertos nak jenengan niku kekasih Kanjeng Nabi Muhammad. Nak kula jenengan dosane kula jenengan sepuro, surra habibuka, kekasih jenengan seneng. Mergo umate jenengan sepuro. Kula baleni malih. Ya Allah, jenengan kula bersaksi nak niki kekasih jenengan. Dan kula bersaksi niki sangat mencintai umatnya. Berarti seneng nak umate jenengan sepuro dosane. Lah nak jenengan nyepuro dosa kula, surra habibuka, mesti kekasih jenengan seneng. Tapi nak jenengan ra nyepuro dosa kula, surra aduka, musuhe jenengan seneng, iku setan. Lah jenengan penjenengan kekasih napa jenengan musuhe. Lah iku langsung ngipi ketemu pengira dua sapa, wis dosa ati sepuro. Donga kok teror. Dadi kagane. Dadi kapan sekali-kali nek bar salat ngono. Gusti, nak nganti salat kula mboten jenengan tampa. Sing seneng ku setan, Gusti. Tapi aja tiru nak kira wali aja tiru. Lha nek aku niru oleh kelase, wis wali mboran aku wis kelase, kuwi aja niru aku. Lho kula tenan, kula niku korban sinau kitab-kitab wali. Kula niku yo nate rontok rapati bener, tapi ditampa pangeran. Kuwi ora oleh niru. Kula niku nate pas tawaf teng Ka'bah niku pas wusul. Ndonga ora wani-wani tenan. Korban daftar wali yo repot. Mulane ki ora usah dadi wali murid ae. Kula lah wali murid, kula di anak wedok pokoke. Jadi hikam itu berkali-kali. Aku ora ndonga ning pangeran piye. Wong ndonga iku nunjukno aku lemah. Tapi aku ndonga terus kon bolan-bali aku iku ora iso. Jare hikam sing arah hikam. Wa kaifa innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno iku sing mungkin lali, ora lali. Jadi aku pas tawaf niku tawaf pertama iku wis ndonga. Bareng kedua tak baleni ora iso-iso. Lah yo dibaleni iku kok koyo sing ngrungokno lali, sing ngrungokno jek eling tak bolan. Toro hikam, innama yunabbahu man yajuzu alil ifat. Sing kena dielingno sing mungkin lali wong pikir ora tau lali kok amene mbok elingno. Tapi aja terus donga, ya Allah kayak kemarin dhewe yo ngene. Terus ya berarti ki sik ngelingno nganggo cangkem elek, malah ora usah ngono. Tapi artinya apa? Ada orang-orang yang memang usul seperti itu kan kayak Nabi Ibrahim. Beliau donga yo bolak-balik karena donga iku bukti ubudiyah. Paham napa? Gak donga yo bolak-balik. Mergo yo isin, wong pangeran pirsa kok tak terang. Pangeran pirsa kok tak masyhur. Ketika beliau dilempar di api, Jibril itu teko. Alaka hajah, apa kamu punya kebutuhan? Jadi Nabi Ibrahim, amma ilaika fala, kalau ke kamu ya ndak. Terus dari Jibril sapi, ndak maksudnya ndak ke saya. Kowe butuh apa ning Allah tak sampekno. Jadi hasbi min suali ilmu ning Allah. Ora usah kowe apa wis pirsa aneh wae. Piye iki? Lah nek Allah ora usah kowe wis. Wis lha apa kita dadi panitia aja. Kowe wani ngono Jibril. Tekak nek kowe. Serakasin. Zaman dadi malah kula suwun pokoke Allah mau apa fasjudu lillahi wa'budu. Allah mau dawuh kowe kon sujud. Ora ana ning Quran fasjudu lillahi wa akmilu fi sujud. Wis ora ana pokoke agar sujud ya jos ngono. Kok repot. Pemenang nganti ngecap badu tambah jos. Nak tenan lho. Tapi ukuran iki ditampa pengiran. Tapi umpama ora ditampa lah sujud wis bukti apik. Kira usah memaksakan diri ditampa. Insyaallah rahmati Allah sing luas, sepurane sing luas insyaallah mesti nampa. Ki jogeman membayangkan Allah ora nampa. Mergo Allah ngendikan ana indazoni abdi. Mulane bener hikam mau. Kowe nyangka Allah ora nampa berarti ki nyifati Allah wis dengan sifat suudzon. Paham ya? Jadi kamu segala negatif kamu diingatkan supaya kamu ora husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Iku berarti ki ngalami min syarril waswasil khannas. Wa alladzi
Waswisu fi sudurinas minal jinnati. Saya punya hadis yang saya ingat-ingat betul. Ada orang melarat. Melarat itu dene sandal kan, sandal ning padang pasir. Sandalnya kok karet, lipol, koban aja orang Indonesia koban. Soal Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niku kan napa? Ya kowe sing syukur. Tak syukuri napa? Kabeh wong di dunya kula mboten. Kabeh wong niku terus dari Kanjeng Nabi lapakane lho. Kowe di sandal gadah. Umpama ke ben ra dipopo sandalem tak pek. Ampun Nabi mungkin panas. Nah iya kowe berarti cek dipopo. Wis ke syukur mergo di sandal ge wis Kanjeng Nabi siap. Akhir ketemu sama Tio. Alhamdulillah duwe sandal. Akhir ketemu nggih alhamdulillah duwe sandal. Jadi di sini sahabat dilatih syukur Nabi ku kaya begitu. Saiki ora wong lali nikmate. Lho kula nganti saiki kula kecelok kiai gedhe ngono didik bojo kula. Alhamdulillah dhek iso mangan ra tanggung wis alhamdulillah isih urip. Cek iso sujud. Anak kula mboten sombong niki kula cerita ta hadis. Anak kula niku njuk dhuwit kula kok di atas 200.000. Niku mboten wani. Mesti nanti kalau bapak dari Jogja saya minta uang 200.000. Mergo njen tak didik sederhana. Anak kula tak didik sederhana. Kula nggih nganti teng Jogja nggih sering ngebis nganti sakniki. Kowe tak didik uripku dhewean. Anak kula tuku terasi nggih biasa. Nggih kan tadi. Aja geman anak itu dilatih misalnya enak ya dadi ning santrine akeh ngongkon gampang. Enak ya dadi kiai ning ndi dideren. Aja geman. Karena nikmat ini akan hilang dan semu. Latih nikmat ya ambek kebenaran. Misalnya kula mulang ngeten alhamdulillah iso nyariatno hukume ora perlu baga ambek santri akeh. Kowe berarti biasa mengkonversi nikmat ambek makhluk. Santri akeh yo makhluk, pengaruh yo makhluk. Makhluk la yunu angka minallahi napa? Saya agak ono gunane ngarepe pangeran. Sing ana gunane kita semua dipertemukan oleh hak, yaitu muji-muji Allah Subhanahu. Nabi Ibrahim nganti dadi Khalilur Rahman kita ceritane. Iku ora perkara ibadah itu khusyuk nemen ora. Sekaruan Nabi Ibrahim khusyuk mau nate sujud. Pas sujud wek pangeran nangis. Nangis terus ditakoki pangeran, "Kenapa Ibrahim kamu nangis?" Innahu la yahzun. Kulo cek apal ta iki. Innahu la yahzununi alla arafil ardi ahadan ghairi ya'buduka. Kulo nu nangisi jenengan, Gusti jenengan niku zat sing begitu penting, tapi sing nyembah jenengan namung kulo. Mestinya jenengan itu sentral, pusat dari perhatian semua makhluk. Tapi teng Palestina sing nyembah jenengan namung kulo niku nangis. Wong zat api ane ngono kok sing merhatekno mung kulo. Sama saya mulang Quran, mulang tafsir, ilmu sebaik ini kok sing roh aku tok. Makanya tak sebar tak ajarkan. Lha iku jenenge wong sing para pangeran. Kabeh iku kompensasine namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Pangeran wis pangeran tau ditangisi Nabi Ibrahim jenengan pangeran kok dibarno niku sepundi mestine jenengan diperhatekno. Tapi sing merhatekno jenengan namung kula. Nangis Nabi Ibrahim. Sakire dari pangeran. Yo wis ngene ae tak gekno malaikat sing baturi ke sujud. Nabi Dawud ki ngoten. Yo wis nak ngono ke tak baturi gunung, tak baturi manuk. Kowe ora malah seneng sujud dhewean kaya gak apa-apa. Jadi kita ini egois. Mulane salat itu disunatno jamaah. Wong ki nak di bojo ayu kepengin nganggo wong ngakoni nak bojomu ayu. Kowe nak duwe mobil mewah wae kepengin nganggo wong ngakoni nak mobil mewah. Kowe nak di karir wae wong kon ngakoni nak di karir. Lho saiki pangeran ku zat paling penting. Mestinya kita juga ingin semua orang ngakui nak beliau apa dia itu pangeran. Mulane disolatno sunat jamaah. Ben bareng-bareng ngakoni zat sing dijaya. Mane kabeh ilmu wajib diulangno. Mergo kita menyampaikan ke alam ini bahwa kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Mane ilmu harus dimaklumatkan. Paham ya? Mane wajib tabligh, wajib nyampe. No. Paham ya? Niki penting. Jadi riyen wong cek do saleh-saleh. Zaman akhir ora. Angger tambah saleh tambah goblok ra karuan. Saleh men ibadah. Ditakoki, "Kenapa jenengan direwangi ngono?" Ben aku mlebu swarga ning donya lara kabeh. Iku kadun nafsi to. Nek ning swarga ape opo? Kira-kira kelakuane wong ngene iki lho nek ning swarga yo. Yo mun kepenak ngeloni widadari kuapok di bojo elek cerewet. Nak para nabi gak ngajak wong nyembah Allah iku al-haqqus shamat. Allah iku zat sing yuqsadu ilaih. Sing dadi tujuan kok ora disembah iku piye? Makanya mereka punya gerakan ayo le moro ning Allah fafirru ila wa ayo fafirru ila wa ayo moro pangeran. Pangeran ku zat sing mbok butuhno. Ayo fafirru. Mereka juga bakas amali ditampa ora iku ora bakas. Saiki gak angger soleh sithik tambah egois, soleh sithik tambah egois. Repot saiki. Gak usah ngono, wis pokoke salat sing seneng. Anak-anak kita ajari tauhid. Paham ya putu-putu kita ajari
tauhid. Mergo ben ngerti nak zat paling penting ning dunya lan akhirat namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang yang sukses menjadikan kalimah thayyibah menjadi kalimah yang selalu ada di anak turun. Ibrahim pe mati ku nangis ora perkara mati, Gusti. Kula niku badhe mati. Nangis. Lah kenapa kok nangis? Kula mau kuwatir sitok, tidak ada lagi yang kampanye tentang jenengan. Coba jenengan sekarang begini saja. Andai kan Anda pengagum Soekarno, ngeluh enggak ketika orang enggak baca biografi Pak Karno? Enggak, jawab saja. Ngeluh kan? Karena kamu ingin semua orang tahu jasanya Pak Karno. Andai kan kamu cucunya para wali, misalnya kau alumni Krapyak, alumni Sarang, alumni Lirboyo, ingin enggak semua santri, semua orang tahu biografi keunggulan kiaimu? Ingin kan? Dan kamu kecewa ketika misalnya notakok Bali Maksum sopo, Mbak Zubair sopo, kecewa enggak? Mbak Karim sopo, kecewa enggak kalau ada orang tanya gitu? Kecewa kan? Orang sepopuler itu, semanfaat itu, kemudian masih ada orang tanya, dia itu siapa? Saiki kue seneng Allah, kue kan munamuni seneng Allah. Kue iso bayangno gak? Misal mangkel gak? Misalnya takok man huwa Allah itu siapa? Makanya ciri utama agama itu fa'lam annahu la ilaha illallah, harus diketahui. Nak ning donya ku la ilaha. Ibrahim mati ku nangis. Nabi Ibrahim, mana takoki pangeran, kenapa kok nangis? Gusti kula niku mati, sing kula tangisi wis tunggal. Nak boten enten tiyang sing ajak-ajak teng jenengan. Nak mati kula ora masalah. Wis nangis. Rabbana wa ba'athihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Gusti, harus selalu ada orang yang kau utus. Orang yang selalu memaklumatkan bahwa engkau itu Allah. Engkau menurunkan hukum-hukummu. Engkau mengatur hidup ini dengan hukum-hukummu. Harus selalu ada orang-orang ini. Mergo Ibrahim ra kepengin Allah ra disebut ning bumi karena enggak ada rasul, enggak ada ulama. Ora ono critane nabi kok mati, ape mati nang. Kula swarga napa neraka Gusti. Iku kadun nafsi. Berarti mikir untung rugi. Kula ora duwe cita-cita ngoten berarti. Misal aku mati paling ya rada nangis Gusti sing ngaku muridku iso maca Jalalain ta ora apa mau gawa ngalor itu. Gak yo ora tak tangisi. Zaman akhir ngono ku yo sampe gak tak tangisi. Wis biasa wae kowe mati wis mati wae biasa. Cuma nak dongano nangis sam. Nyap wong. Dongano malah keliru malah. Dari jatahku widadari 300 lah ruhen roe 70 mau didungan ya Allah. Malah ngurangi jatahku. Ya jadi para nabi, para wali mau kepikiran sitok aja sampai agama ini gak berlangsung. Mulane sing dipikir keberlangsungan agama. Mulane Nabi Ibrahim diarani bapak tauhid. Mergo setiap beliau mendapat kebenaran niku ora tau mikir awake dhewe. Inni ja'ilu kalinnasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Dadi gamane anggere ana kebenaran pikirane iku ana sing nerusno ta ora anak putuku piye. Sehingga Nabi Ibrahim ketika wis paham tauhid, wis disibghah be Allah tauhid, beliau berstatus wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dan kalimat ini kemudian dijadikan Ibrahim ning anak turune. Gampangane kita seneng Quran ya kudu do anak turun, seneng Allah ya do anak turun, seneng Rasulullah do anak turun. Karena kita ndak ingin dunia ini tanpa nyebut Allah, nyebut Rasul. Paham ya? Iku nek ngono tenan berarti fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Jadi kuwabe sing mbok pikir iku kelangsungane aku. Nah, wong saleh zaman akhir ora tambah saleh tambah egois. Wiki wis takoki wiki yo kepen mlebu swarga. Kuwabe orientasine mlebu swarga. Iku yo apik tapi yo kacau cara makom ilmu hakikat itu kacau masalah. Tapi ya apik maksudnya timbang wong dugem wong dangdutan ya apik iku. Tapi bandingane yo sing ambek iku aja ambek wali-wali yo jauh napa? Jauh yo ora kelas. Ya dadi kabeh kepengin wong saleh-saleh iki apa tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Kepengine kita iku pokoke alam taurat fatara wa matalang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin aswa sabitu wa faruha disana. Pokoke kalimat tauhid kudu nganti tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Bahwa kalimat tauhid itu kalimat sing selalu memberi makanan, selalu memberi manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita. Tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Sampai ketika kita kerja ya demi kalimat tauhid, kita nikmati hidup ya demi kalimat tauhid. Kita jabat ya demi nglangsungno kalimat tauhid. Kita sugih ya demi ngurip-ngurip kalimat tauhid. Kuwabeh semuanya demi kalimat tauhid. Nak kowe wis ngono iku kowe layak untuk status urip. Nak ra ngono atok matilah.
Saya temangan awal dawuh liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dadi Allah nek istuka wong sing ora roh tauhid ku ben matilah. Sing pantes urip ku wong sing roh tauhid ku ayate wa liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dadi Allah saking duka. Lah apa gunane kowe urip ora roh pangeran? Tapi aja mati saiki lho ya kapan-kapan ae sesuai jadwale. Maksudnya iki ngene lho, kowe wani urip iku ya mergo bela-belani tauhid aja terus mati saiki ya sakake anak bojomu. Wong nak wali sekali mati ya terlantar keluargane. Zaman uripe terlantar apa meneh. Maksude ku sing sah urip wong sing Yahya am bayina sing hidupnya itu bersaksi kebenaran hak, kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Menawa Allah dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Jadi kemana nak diterjemah sing ora roh tauhid ben kono mati. Maksudnya iku ora kok terus mati nyata wis dianggap mati. Ya mulane Allah nak duka ngendikan inna ma yastajibul ladzina yasmaun wal mauta yab'atsumu. Jadi gampangane sing roh ayat-ayatku ya wong urip-urip iku. Angger sing ora roh anggap wong mati ngono ae. Gayane urip tapi hakikate apa? Mati. Mulane wong sing ora nampa kebenaran itu dianggap napa? Mati. Dianggap picek butek mati sumum bukmun om. Jadi paham ya. Jadi mulane jenengan ngaji ku sing seneng. Nggo ngesahno uripem. Mergo uripem sah iku sause wayah ya man hayya am bayina. Eling-eling ya. Wa qala dawu sapa Imam Asy-Syafi'i kang Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu man ta'allama al-Qur'ana azumat qimatu. Man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-Qur'ana ing Qur'an azumat mongko agung apa qimatu regane man. Wong kok belajar Qur'an regane dadi dhuwur. Ya dhuwur cara pangeran ya dhuwur cara manusa. Wa man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-fiqh ing fikih. Nabula mongko utawa nabila sami mongko dadi agung apa kadru kadare man. Wa man disabane wong kata bae gelem nulis sapa man al-hadis ing hadis kawiyat mongko kuat apa hujjatu hujjaiman. Wa man disabane wong ta'alama belajar sapa man al-hisaba ing hitungan. Jazula mongko dadi agung apa ra'yu pendapat man. Wa man disabane wong ta'alama belajar sapa man al-arabiyah ing bahasa Arab. Roko mongko dadi alus sapa top uhu wa iman. Maka bahasa Arab iku ketok ngelola hidup. Tak latih bahasa Arab. Aku yakin sing ngaji ning kene ora pati iso elal, wis yakin wis. Ki ngaku ora ngaku padha wae wis padha. Kowe nak ngaji elal iku kan ana apa ya? Pokoke ndadekno urip iku iso nata. Misale sing tau ngaji elal iki kowe Mas Tam tau mondok. Misale kan elal. Yaqumu asluhu yaqwumu, no? Yaqumu asluhu yaqwumu. Mesti oleh elal ngene. Wawu huruf ilat. Ya huruf ilat huruf penyakitan. Kok nyandang harokat. Dadi rapati kuat. Dipindah. Wong wis lara kok kon mikul iku sakit. Ya saiki dipindah. Lah ya kan fa'ala yaf'ulu ya ta ora? Berarti mestinya kan kana yakwunu. Koma ya yakwumu. Paham ya? Kok malah ngelatih kok cilik-cilik ben-ben benar. Akhirnya dilal yakumu asluhu yakwumu ala wasni yaf'ulu. Nukilat harokatul wawi mergo huruf ilat ila harfin sahih. Wong loro kok nampa apa? Harokat gak kuat digeser. Huruf ilat kok nampa harokat digeser. Akhirnya dadi yakumu apa? Mergo sing kuat njonggo amanat ku ya sing sahih sing waras. Ya waras awake, waras uteke. Paham ya? Ya waras akidah. Dadi wong terus kulino nek ngono huruf ilat aja nandang harokat gak kuat. Jadi akhirnya terlatih proporsional, napa? Proporsional. Terus huruf ilat itu naik mati, sing dibuat ya sing penyakitan. Jadi misalnya, aslu. Kenapa kok dibuang? Wis penyakitan nek mati wis dibuang wae. Aja geman buang wong sing sahih. Buang ya sing tapi aja mateni wong. Mesti iki. Sing pantese ra ono ya sing penyakitan. Yo, dadi maksude iku ning donya iku liyahlika maksude sing pantes ora entuk perhatian sing penyakitan tauhid, penyakitan kalimah thayyibah. Sing pantes urip itu sing bener, sing roh kesaksian Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Ini kula tulis di antara yang saya figura di kantor saya di rumah itu sampai kula nak ndek dhuwit amplop kula niku ana tulisane wa yahya man hayya am bayinah. Tak guling-gilingan Gusti kula pantes urip mergo kula cek mulang tauhid. Lan urip kula untuk lisensi. Dadi urip kuwi legal. Mbok nak urip murah roh, ya urip kuwi legal. Mergo nerangno napa? Tauhid. Sekali kowe ora roh tauhid, uripmu kuwi ilegal. Jadi nang aras ditulis mati tapi kowe golek dhuwit, paham? Ada nang kono ditulis mati. Paham ya? Kok gak roh apa?
gak roh tauhid. Iku cara pangeran diitung apa? Mati. Lane jari Sufyan bin Uyainah nak ngendikan la ilaha illallah bimanzilatil ma. Faman kana lahu la ilaha illallah fa huwa hayyun. Wa man lam yakul la ilaha illallah fa huwa mayyitun. Mulane iblis ora tau dipateni pangeran. Jari Sufyan bin Uyainah, guru Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i zaman yang Mekah Muslim bin Khalid Az-Zanji. Zaman yang Medina ngaji sama Imam Malik. Sausi alim ngaji be Sufyan As-Sauri, ngaji be Sufyan bin Uyainah. Dua Sufyan. Setelah beliau alim ngaji usul fikih tengene Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Niku murid Imam Sinten Abu Hanifah. Iki wong alim do ngentekno ilmu gurune. Saiki ilmu gurune rantek-entek. Mulane kula orang pensiun Mas, masyaallah. Dadi rada kecelakaan. Kula mulang teng mriki rada kecelakaan. Dhisik iku murid udah gampang pensiun. Jadi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ku mau 3 tahun. Terus setor muatok dihafal. Terus gurune mulang wis sungkan wis do ilmu wis entek. Nah, kita aku iku rantai lah ngene-ngene wae ora ono sing mulang jalalan ning kene wis 20 tahun ora ono sing setor apa? Setor apa? Jalan. Mesti nek setor kan. Alif lam mim Allahu a'lam bi muradi bi dzalik terus. Dzalikal kitab ilmu nazzal ilm. Bos Gus bar ora ngono dhisik. Dadi Imam Malik ku di story muatok be Imam Syafi'i. Kitab sak boto di store apa? Paham. Akhirnya guru wis leren. Ilmu ku entek tok kene. Wis saiki ngaji be iki. Ngaji ora nganti pirang taun ngono ya. Kitab Muhammad bin Dintek. Akhirnya gurune sungkan wis leren-leren wis ngaji. Kowe iso dilereni, ana dilereni tak lereni. Ayo kapan ge setoran yo? Lho nak iya kapan dimulai tahun baru 2000 piro ya? 19. Pertama sapa? Ayo ngaco. Apa tawaduk Gus asline iso tapi bebo ora iso. Sing ngandel nak tawaduk sapa? Ya dadi iku gue iling-ilingan. Terus dari Sufyan bin Uyainah iku mulane iblis ora tau mati. Mergo mbek Allah wis dianggap mati. Dadi kena apa iblis ora dicabut nyawane. Cara Allah ketika iblis wis durakani perintah wis dianggap mati. Fa innal asi ku mayyit. Wong ora roh pangeran wis dianggap mati. Iku mulane pangeran dawuh wong sing ora roh pangeran iku innama yasjibul ladzina yasmaun. Gampangane sing iso paham ayat-ayatku ya sing duwe pendengaran. Mereka iku ora duwe pendengaran. Artinya mereka iku ora urip. Jadi mulane berat. Mulane ora entuk hidayah to dianggap ora urip. Mulane iblis ora perlu mati wis dianggap ora urip pengiran. Iki cara pikirane sinten Sufyan bin sinten. Oh ya. Alasane yo masuk akal. Ya mau napa? Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'atsuhum. Dadi wis wong ngono wis dianggap mati. Mulane nek kepengin urip kudu roh tauhid. Lha iku lagi urip. Nah, mulane sing ora urip dianggap wis mati mergo ora roh tauhid. Nek sing roh tauhid lagi dianggap wa yahya man hayya amrina. Eling-eling ya. Mulane kula suwun mbok jenengan mbuh pira kadare niku ngerti tenan nek Allah iku pangeranem. Nggih, tetep ngerti fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus cara Abdul Hasan Asy'adili, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Sause kalimat tauhid bener iku lagi sah istighfar. Saiki sampean tak bedheki wong kafir istighfar sah ta ora? Ora sah. Mergo urung ana tauhid. Dadi sae istighfar iku ba'da kalimatit tauhid. Mulane ana wong kafir 80 tahun. Terus saiki maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langsung kabeh dosane di sepuro. Mergo syaraté di sepuro iku ba'da tauhid. Mulane Allah ngendikan kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Mergo syaraté istighfar iku sause tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika ai bihadil kalimah. Lan cara Abdul Hasan Asy'adili kowe istighfar dengan dasar kalimat ini. Mergo sing iso ngesano istighfar kalimatut tauhid. Mulane cara madzhab Sadili sedurunge istighfar maca kalimat tauhid. Nah cara Imam Sanusi malah kon maca ping 100 minimal. Tapi nak cara toriko Indonesia walian istighfar sik lagi napa? Tahlil sih. Urutane sih di. Aku sing gawe ajaran tam malah tuh. Piye nek urutan Indonesia? Mari ra tahu apa piye istighfar. Ping piro? Piro istighfar terus? Semono ya apik. Wong sing mlaku ngono Ya tapi kan wis tauhid. Indonesia kan wis ahli tauhid. Wis ra apa-apa, tak sahno wis gak masalah.
Jadi mau kula cerita ya. Jadi Abdul Hasan Asadili niku di antara khasih Torekoh niku. Sampean kalau kitab yang beredar di Indonesia gini, Jami Usulil Auliya sing biasa diwaca Habib Lutfi nah tengah acara-acara. Tapi kalau gak ada kitab Sadili niku kata. Riyen bapak kula nu sangat-sangat Sadili, tapi Sadili ini ora koyo terus wiridan yo biasa mawon. Kados kula ngeten biasa. Namun dia sangat Sadili tapi dia biasa. Karena tadi Sadili beliau-beliau itu ilman. Sanad kita kan Sadili yang apa? Ilman. Itu Sadili madzhabnya gitu. Jadi kalau mau istighfar, itu kalimat tauhidnya ditotose. Mergo sae istighfar itu ba'da tauhid. Buktine kullil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir omongi sekali mereka bertauhid, maka sing wis kliwat-kliwat di sepuro. Lah saiki wong kafir wae di sepuro mergo kalimat tauhid, apalagi kita. Mergo wastaghfir li dzambika sause fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir. Itu cara pikiran di sini Abu Hasan apa Asy'ari. Tapi ya kathah juga sing kaya Indonesia, kira usah cilik hati. Dan itu madzhab Sanusi. Madzhab Sanusi itu cara pikirane beliau itu la ilaha illallah kalimat sakral. Sing ngomong kudu sakral. Lah mulane di mukadimai istighfar. Iku madzhab asline ya ora roh tapi mbok lakoni. Lah iki tak terang tapi dadi aku ya roh keng lakoni kuwi perkara kur. Nah, sanut. Lah wis saiki Sanusi apa Sadilia? Apa la sadiliyata wala sanusiyata. Asline kan ora kabeh to. Manut to nek. Wong dene buku ya iku primbone ya iku dadi. Wong sangune ya padha. Bener salah ya sangune sakmu. Cara kanca kula ora. Cara kanca kula semaan ra tenan. Ngono kuwi wis kadung dilem go samplope padha wae. Ora kacar kaya. Talilan sedih modas padha wae wis ngono wis diputusno keluarga sembrono. Nah. Wong kliru ki tak warai yo ben diridani pangeran. Ki nek mimpin tahlil iku pokoke ngajak umat ben cek kenal pangerane. Paham ya ngajak umat ben cek kenal pangeran. Piye-piye khase para nabi ku ngenalno umat ambek pangeran. Mulane kabeh awale wajib ma'rifatullah, ngenalno pangeran. Nah wong awam ora mbok kenalo pangeran ya ora roh tenan. Saiki wong awam penggaweane iku delok saiki delok internet delok WA. Cara ora mbok cak tahlilan wis malah ora. Ya soal ana sing ngukumi bid'ah ya keben pancen penting eling sunah Rasul. Dadi kowe tahlilan eling Allah sing kono eling sunah Rasul padha apik cara kowe ora masalah. Serang-serangan aku wis ben ketemu pangeran kok cocokan sing mlebu swarga ndi. Ternyata padha mlebu swargane berarti lu teman. Ya sing ngono kok repot. Oh wis karuan ayate suma ilahi marji'ukum fayunabbi'ukum. Lha opo kowe mikir teman-teman sampean ketemu pangeran wong isih ana balikne pangeran. Cara kula dikritik wong santai wae. Lho kula nate dikritik tiyang, wong e rada khusyuk. Ya maksude kula ngakoni Gusti jenengan niku ngalim, tapi kula jenengan ngaji kok guyon, kula mboten wani nak ngaji guyon. Ya sing ngene ae. Aku ora wani ra guyon. Mergo uripku bek mbek syukur mbek Allah. Mulane aku guyon. Ki ra wani guyon mergo ora tau syukur. Lah yo nak ketemu pangeran wani, kowe mbek aku menang ndi? Wah ora wani Gus mbok tantang ngono. Terus kedua ngene, iki cerita tapi aja lebok nanti. Tapi iki ceritanya. Dewe Mbah Mun nak ngaji kok guyon. Jare Mbah Mun ngene, Dewe Mbah Mun. Kira kena apa kiye ngalim nak mulang kok iso guyon. Ayo sapa sing roh Bali Maksum? Sepakat kan nak mulang nggih guyon, Mbah Mun nggih guyon. Mergo wong alim iso maca kitab lanya, dadi kok berguyon. Nah wong ra pati ngalim roh kitab wis ngredeg. Roh raine wis kita piye didelok wong akeh semriyang. Wis ra kok berguyon dong wis. Ayo wong ra pati ngalim maca kitab kok berguyon lho di depan umum. Mriyang sik apa guyon sik? Wong ngalim-ngalim kan iso ngendhalekno suasana, mulane rileks apa? Kayak kiai lho sing biasa pidato kan iso guyon. MC ra iso wis bledek ra wong. Tapi sebenarnya kita guyon bukan karena angkuh, enggak karena ngiling-ngilingan nek kita ning dunya iku wis puas. Peparingnya Allah sing kita lakoni iku wis puas banget. Ditakdir sujud, ditakdir salat, ditakdir maca Quran. Kita puas sekali. Mane guyone para wong para pangeran iku malah dadi paregene Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora guyon arogan, ora guyon bakas wedoan, ora guyon bakas dunya. Lane wonten Ihya'an wonten kitabir ngaten teng dan beliau meyakini itu hadis. Inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sebagian umatku sing pilihan-pilihan iku nak guyu banter-banter. Mergo saking yakin jembare rahmate Allah. Wa ya beku nasiron min khaufi azabi. Nak nangis ku dhewean mergo wedi pengiran. Saiki ora kadang wong nak nangis depan umum penampilan kan dhewe dalane omahku ya.
Mustafa kok undang nangis deh ben sawangane dongane mandi. Bareng tok omah. Ya aku. Ora oleh sing bener iku apa yadhaku najaran min saati rahmatillah wa yabkuna sirron min khaufi adabi. Oh dadi eling-eling ya. Jadi kalau suwon sangat pokoknya kita jenengan sedanten cita-cita ning dunya niku netepno tauhid yusab itu wa alladziina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dadi tauhid itu mbok tetepno ning bumi. Kita duwe anak ya kita ajarno ning anak. Niru Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam bahagia. Terus kowe kudu ketok bahagia. Sausé iman kowe kudu bahagia. Aja sampai kowe kalah bahagia mbek Donald Trump mbek wong-wong Eropa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahilim bi'izni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Kayak apa kalau kita ditakdir kafir? Kayak apa menderitanya kita kalau ditakdir kafir? Mulane dawuh Nabi salasun mangkun nafi wajata halawatal iman. Sing tok manis iman apa? Orang yang mencintai Islam dan sangat senang dengan Islam dan benci kekafiran, sebenci andekan dia dijatuhkan di api neraka. Jadi alhamdulillah kok iman gua ora iman nak jadi penduduk neraka. Saiki ora wong Islam delok Eropa seneng. Indonesia harusnya kayak Eropa, makmur. Nah, cara kula sebagai wong saleh, sebagai umume wong nak makmur terus piye? Makmur tenan ya sing ngruweh tauhid ku jenenge makmur. Tauhid lho ya maksudnya tauhid sing wis menyatu di hati. Kowe aja takok, kalau ditulis di topi kok apa mewakili tauhid. Kowe ora takok iku adu-adu blok goblok ngawur ae. Sensitif wae sembrono takok ngono kowe. Nanti wong takok kadang provokator. Apa boleh mengekspresikan tauhid sampai ke tubuh kita, ke topi kita, ke kaos kita? Kowe kok provokator takok ngono. Iku latas aluan Asia iku mlebune paham ora. Wis ngono awas gak ana sing takok ngono. Oh. Tak penjara ya. Bakas kalimat tauhid kok takokane terus kok didi. Sing jelas Quran iku fa'lam annahu la ilaha. Penting kowe ngerti ilmu yaqin dan ilmu musyahadah annahu la ilaha illallah. Ning ngono yo ora ana keterangan carane masang ning ndi, carane takon ning ndi ora ana jelas. Mbok pasang yo apik siar, mbok pasang yo apik. Aja terus kowe gedeng masang yo keliru. Piye-piye donya butuh syiar. Tapi aja masang terus kaya-kaya ora wis ngono iku cukup. Iki fatwa nang ngombe wis pokoke ngono lah. Kok jero-jerokno. Oh, cakok provokator. Ora oleh takok ngono. Yo, aja kemana kene takok ngono. Ya pokoke apa? Kalimat tauhid itu fa'lam apa? Fa'lam. Dadi tahu betul maknane tauhid. Ya mau minimal misalnya tak wari kados ngaji kula di dalu. Alam iki kadung wujud. Paham nggih? Kan enggak mungkin sesuatu wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Pasti pencipta alam itu wujud sing prima, wujud sing kelas top. Lan disebut wajibil wujud. Lah Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi maknane la ilaha kira-kira ora ana sing wujud hakiki kecuali namung wujude Allah Subhanahu wa taala. Ya wis ngono kuwi lumayan. Lah Allah iku sapa mesti angen Allah iku sapa? Allah iku zat sing wajibil wujud. Bariku terus wastaghfir li dzambika walil mukminin. Lan nunjukno nek Islam ora egois. Kowe sakwise istighfar yo mikir wong liya. Sing jaga tauhid ning Papua iku ora kowe. Wong-wong Islam sing melarat terus kerja ning Papua, akhirnya gawe masjid ning Papua. Ning Bali iku sing jaga Islam ra kowe. Wong Madura dagang sate ning kono bareng sugih gawe masjid. Artinya kita yo ora iso jaga Islam dhewean, NU yo ora iso, Muhammadiyah yo ora iso, HTI yo ora iso. Sing jaga Islam wong akeh. Mulane nak istighfar ra oleh egois. Mulane assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kula nu di santrine bapak wonten sing dadi hakim teng Bali. Tiap tahun sowan kula nak cerita ya Allah. Gajine iku dienggo dakwah ning Bali. Kula di santri sorogan muin mbek kula bocah Bali. Iso maca muin lanya. Bapake iku bae bakul sate tak dudono silsilah. Ora mubalek bakul sate. Yo niate mergawe bae. Singkat cerita, lalah sukses terus biasalah wong Madura terus anak punakane dijaki ning kono. Bareng dijaki ning kono akeh, akhire gawe masjid. Bareng gawe masjid di kebutuhan duwe wong alim, akhire anake dipondokno ning Sidogiri. Iso maca kitab terus pindah teng sarang terus ngaji sorogan mbek kula. Iku sing jogot sing dadekno wong sujud ning Bali ya wong ngene iki. Sing dadekno sujud ning Jerman, mahasiswa Indonesia senajan to kadang pacaran, kuliah ning Jerman, bawaan tauhid tetep sujud. Berhubung kancane akeh nggih komunitas muslim ning Manchester yo ngono ning Amerika.
kudu mbok dongakno kabeh. Iku sing nggawa tauhid ning bumi-bumine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ra oleh istighfar kok dhewean ora oleh wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah ning salat wa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ora oleh egoisme assalamu alaina titik. Wong liya ora penting. Oh, Jepang iku cak ora ngerti akhlak ngono. Ya dadi assalamu alaina terus wa ala ibadillahi sholihin. Siapa saja memberi kontribusi pada agama ini, kita anggap wong saleh. Paham ya? Jadi ojo egois. Dilatih Islam ojo egois. Sange egois sampai kelompok liya. Angger gak wani masang lele wah ra tauhid. Sing sitok tauhid ku ning ati ora ning tulisan. Tauhid kok digo debat. Nah kowe yo melok-melok ngene iku, jegem. Oh, bocah. Cara aku DH ora tak aku murid, tapi aku ora tau ngancam-ngancam ben. Di aku ra di aku wis dadi ning ngene iki ben kono. Engko pangeran sing mutus. Wong gunane di pangeran ahkamul hakimin kowe ora usah mikir di sing bener, bocah kok. Kowe kan wis yakin pangeran ahkamul lha opo mbok putusno ning donya. Seneng masang ya ben masang, seneng ra masang paling pada akhirnya keputusane ning Allah apa ning MUI. Ayo aku takok. Sampeyan cocokan nek wis. Paham mesti ora usah fanatik nemen-nemen. Sampeyan wong sing ngono iku gandeng jejer kowe. Jajan ibu swarga sapa? Jebule timbun rokok lho. Operator dinyek. Jebule. Bareng kono kan jek mbek pangeran gak trimo. Dilepokno bisa. Wong Islam dinyek-nyekno rokok kabeh ngono. Bareng rokok lagi damai. Piye? Terus eling jajaku. Aku tau dijajah ke Pak Mojo ya aja. Tapi aja kon mimpin aku. Mas aku ra ning kono rencana aku ra ning kono. Dadi ngono ku lha opo? Kowe wis yakin Allah ahkamul hakimin dan ke Allah sering dawuh sok ben balik kabeh ning aku terus aku sing mutusno. Jadi memaksakan putus sekarang ku keangkuhan, nggih betul. Memaksakan putus sekarang itu sitok Islam kultural, sitok Islam khilafah, sitok Islam apa nih? Formal ya, terus apa nih? Apa Mas? Mustafa lho, aku gayane khusus ae provokator dene. Cara rata didik dadi khawarit. Bawa ora melok-melok Mustafa. Soale kabeh ku istihad wis ben ngono. Sementing dheweling pangeran lan yakin keputusan tertinggi ning Allah Subhanahu wa taala. Sementing kita sebagai ahlul ilm target iku fa'lam, napa? Nak oleh roh Allah iku wis tahqiq mau gene carane alam iki kadung wujud. Paling banter kue roh nak jenenge wujud mesti disebabno sesuatu sing wujud. Tentu penyebab ini kelasnya jauh di atasnya. Mulane berstatus wajibil wujud. Nak kue wis roh ngono iku sahadam iku disetingkatno malaikat. Iku sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Jadi wong kok syahadae wis bener iku nomor 3 urutane gak keren sih. Siji syahadae Allah, nomor 2 syahadae para malaikat, nomor 3 syahadae ulul ilm. Paham nggih? Dadi ngono sing mlebu syahadah ketika ulul ilmi, wong sing di ilmu. Dadi ora ana ning Quran sing di gendera ta sing di topi ya ora ana, sing duwe Nusantara ya ora ana. Iki dadi adil sing duwe pokoke ning Quran redaksine ku ulul ilm. Jadi tauhid itu nganti tauhid sing berstatus ulul ilm. Tapi ki aja nyalano gendera, piye-piye butuh siar, dunya iku butuh siar. Tapi sing ra nyiarno ya keben dunya iku butuh ikhlas. Jare nek ikhlas kan ciri khas ora diketokno, paham? Ya keben nek menawa tenan ikhlas. Sing go gendera ya nek menawa tenan lah kowe iki kan ra jelas, gendera ya ora, ikhlas ya ora, terus dadi apa? Ora jelas iki kita ora apa-apa. Rahmat Allah tetap cukup nganggo rahmati kowe. Wis keliru lah cukup wis ora usah kuwatir. Paham ya? Kados ngaji kula didalus pokoke Allahumma ilam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Ya eling-eling ayat apa? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa sing itu syahidallahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil. Dadi keren tenan syahadatu ulil ilmi. Mosok syahadai di nomor 3 siji Allah karuan gak tersentuh. Nomor 2 malaikat karuan makhluk yang pinggire pengiran. Malah keren kita be malaikat, masyhur. Hadis Nabi nate dawuh, sok ben umatku sing zaman akhir tok. Bahkan aku rindu, wasyauqa saya rindu sama umatku zaman akhir. Kowe iku top tenan jare Kanjeng Nabi. Jare sahabat, bukankah itu malaikat?
malaikat iman karuan ndekne pinggire pangeran, bangkune ra iman. Nak ngono para nabi, karuan nabi iman untuk wahyu, roh Jibril. Nak ngono sahabat kula, bangkune kira iman tak didik aku. Terus lha niku sinten? Umatku ning zaman akhir. Wong ora roh aku kok iman be aku. Ora roh swarga ya njaluk swarga. Ora roh neraka ya wedi neraka. Dadi mau modal mantep pun. Iku malah keren mergo modal. Wong ora roh apa kok amen iman ya. Mulane kira roh sing bangga, paham ya mergo ora roh kok iman. Jadi masyhur ono malaikat saya khina fil ardi takoki pangeran. Kowe roh ning donya, ya apa? Do ngaji Gusti. Paham nggih mboten? Njaluk apa? Swarga. Nggih. Lah roh swarga. Dhewe mboten roh tapi njaluk swarga. Terus pangeran takok. Umpama roh tenan, tambah tenanan Gusti. Ora roh tenanan. Nah kita yang mlebu sing jenis iku alhamdulillah. Lah kita mlebu jenis iku. Lah ngaji go apa? Go kitab Gusti ngalor kidul. Lah paham mboten wae hebat. Ora paham e go apa meneh? Paham. Sok jos lagi, sok jos iki. Salah satu ciro-ciro napa kaya apa? Jos. Waman uta samane wong tak alam iku belajar sopeman ala robiata ing basa Arab roko mongko dadi alus apa topuhu ta iman. Mergo tadi iso proporsional. Waman te samane wong lam yasunu ra iso jaga sapa man nafsu ing awak dhewe man orang yang enggak bisa jaga harga diri, murah, terus gampang maksiat.